Ngayu pujan ing ati kuwe. Inggih Kakang Mas. Tak sawang saka kaduan. Sajak kowe kok ngrasa sing ora penak. Apa sing kok rasane? Penak napa to Kang Mas? Panjenengan ngraosake napa Kang Mas? Kok aku krasa mak slenet ngono ya apa? Wong kena mikir gubet lho. Nyileh-nyileh mikmu. Sawangen dini kan? Lah betul. Tirik-tirik wong nyuting awake dhewe. Ket mau sore wis teko mrene. Sak menika kamera dados saksi tresna kula kalian panjenengan Kang Mas. Iya. Niken. Ajan. Dalang awas ngetone wayang sik. Medal jengko lho perange. Iki sesen ning. Awas ngetone cakil sik ta rumangsa. Cakil mbahmu iki tenah untune nyongot kok. Awake dhewe dina iki ya ora dhewe nduk. Ono. Enek sing ngancani. Ngancani kanca-kanca mburi kuwi. Iki ono bintang tamu sing ditekake oleh saka Zimbabwe. Wah iya. Zimbabwe iki saka ireng-ireng ngono. Iki pemain basket lho. Oh iya, pemain basket. Iki metu nek ora diblendrongne dikiprahne ora gelem. Wah. Saka Zimbabwe iki ya iso kiprah. Loh, iso. Yo, coba onekno. Nah. Blendrong kaya ngopo? Yo, Mas Meo. Dibukakan jalan, dibukakan jalan. Parkir helikopter mak. Waduh perjalanan ini. Marahin bayar tol yo larang mak. Eto liwat dalan sidatan ya. Liwat kali ya. Lho, jedul kok ono. Thank you.
tepuk tangan. Wah, saat aluknya apa kaya? Siapa kaya? Emang mendemu kaya? Jabang bayi. Ya emang mendemu gak lho mas? Kita kaya emang mendem tenan ya mas. Mas, sing kurang asem ki kowe. Lah ngopo? Budal bareng, bareng isi bensin yang urung nyengklak wis budal never. Aku sanu ngojek. Sing salah ki ya awakmu randang sanggit. Sanggit piye wong ning pom kok sanggit? Iki wong ana nyepot. Ngopo? Sesek helmmu. Pancalen sak untune, Mas. Eman-eman ya asetmu aja sampe ilang. Kula wau ngojek ngapunten. Lho lho lho. Kok pilih jenengan mengke badhe nambahi raketang 50. Lho, aku ki arep takon malan, Mas. Lah pripun sampean rene kok iso ngojek e padha duwe? Lah aku lho. Lah aku ki ya repot lho, ngerti ae kancane ki ora cekel duwe kok mbok tinggal. Aku ki ngojek bae lho kok kene kono ki bayare 50.000. Kowe ki sing salah ki kowe kuwi. Bayar 50.000 ki tak lungi selawe wonge ora gelem. Ya potonganmu kene kono ki nek 50.000 ya wis lumrah. Awakmu apa wis sing tukang ojek njaluk 50.000, awakmu ya mbayari 50.000. Lho lah kono ya melok numpak kok. Ya ora. Lah melok numpak kudune ya paro eding. Ya ora ngono kuwi. Lah piye? Maksude ki nek kono njaluk 50 ya kudu bayare 50. Pancen mosok enek critane terus apa sih ngojek ngini apa yang ini ceritane? Ya kono ya nuntun nah, tukang ngojeknya sekoknya mati sisih pada ya malah ewoh kok rumah iya tapi ya tak wain duit-duit orang kayak sakit ini duit orangnya wah mas kiki masa oh, tipis jenengan kata tau mas ya tak kayak sakit susuk 100 ya susuk 100 sakit susuk 100 nek gelem lakonono bengiki gendeng gue sik to mas. Apa yo enek wong barang duwite 50 tok njaluk susuk 100. Kowe iki roh dhuwit apa ora? Nyapa? Kowe iki roh dhuwit apa ora? Lah iki dhuwit Mas Adit iki maringi awakmu 200.000 lho. 200 piye 50? Sing ra tengen sira uruh ki awakmu iki pira? 50.000. Lah iki 50.000. 50 tambah 50 100.000. Diwale. Lah iki pira? 50. Lah iki 50. 50 tambah 50. 100 tambah 100 200 lah kono berarti itu awakmu lah iya 200.000 masuk duit 200.000 yang anyar ki ngene iki rupane ya ngono kuwi piye to golek duit pengen golek duit penak ora lah pripun tak tambahi purun oh nggih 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 wah jan lu ngene iki lho dadi dalang ki lomo kandhane kok karo aku cul lho mas cul los pokoke mas jan duit kuwi wah jan nggo nawu nuku sirahmu wah kelar iki wah yo aja lah sesuk nek ra piye nyilir raine tanggane kok yo tak kei pertanyaan sak pertanyaan 50 gelem purun lho gelem tenan nggih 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 ora angel mas jawabane nggih oh enak e napa niku jawabane mung siji sampean cukup jawab kodok oh kodok lha nek jawaban kleru lho nek kowe jawab liyane kodok salah berarti duite balik ora oleh duit 50 lho oh iya iya ya wis dipikir tenan diangen-angen giling-giling aki umu lemot lho pertanyaan jawaban wis enak kunci jawaban wis genah kodok iya kodok ijar dosok teko-teko ndodok iya iya percil kae saka kodok oh penak ta le duit iki rasane angel mas ono kuwi le duit enak aku bos mas nggih nggih dalu bos siap siap atur suwun kungkong kungkong suarane kodok 50.000 enak men golek duit enak ya ngene kok senengku iki wis oleh 150 bapakmu bapakmu jengking kaya kodok ah 50.000 ora apa-apa ora apa-apa sing penting entuk 50 lah alhamdulillah pakku tak kodokke ora apa-apa ta jawane kodok penting 50 ya matur suwun terima kasih nih Mas Adi ya ya matur nuwun nggih nggih duit karo kodok abot kodok ngene kok dijaluk neh bener jawabane ki kodok. Lah iya, ning iki pertanyaan terakhir ki rungokno. Lah kono jawabane kudu kodok lah nek kleru bali. Nyapa to? Nyun cewu jenengan baleni. Grenengan nyapa to? Mboten jenengan baleni. Aku mosok salah. Kok ra sida oleh aku. Mosok aku salah? Nggih. Tak baleni ya. Nggih.
tanda jadi. Tanda jadi. Kungkong kungkong kaya. Kodok. Percil saka. Kodok. Bapakmu jengking kaya. Kodok. Duit karo kodok abot. Duit. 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 Salah no. Salah. Salah. Nek salah ra oleh. Ra oleh. Duit balik. Duit karo kodok abot. Duit. Ora iso salah kowe berarti tetep balik. Jawaban kleru, jawaban kita tetep kodok, Mas. Yes. Aku ning kene kok malih goblok toh? Ha iki mbok gawa tenan aku wah, ya ngelu iki. Diduwuri, Mas. Eh, diduwuri. Wah, lha iki lho. Kowe kudu akiku tinggi. Aku tambel ora apa-apa. Oh iya iya iya. Adit kaya eh? Aku kaya 100 lho. Pertanyaan jawaban kudu kodok. Kudu kodok. Jawaban sak liyane kodok duit balik. Lah 100 Mas. Ngono kuwi kowemu. Utang-utangan ben penting kere ben penting sombong ngono wae lho. Ora masalah ta. Isin ngomio dapure mio kok diwirang. Lah iya, isin kok piro? Lah iya. Lah iya. Diusahi. Tanda jadi Mas. Oke. Nah, nek iki asli. Kepala apik iki ya kodok kungkung tenan nang. Kodok gedhe wae. Swara kodok. Pinter. Oke. Swara kodok. Iki kodok apa kuwi rokok-rokok iki? Kodok bangkak. Iya, kodok bangkak kodok budi lho, Mas. Kok kapal apa? Heeh. Lha wedhus, wedhus. Eh, kuwi wedhus kok kodok arep muni. Swara kodok. Duit karo kodok milih ora mesti aku yo kadang duit kadang kodok mesti yo kodok yo duit tapi ora mesti swara kodok ikhlas ikhlas lahir batin panen jawaban iki bener Mas duit karo kodok milih ora mesti Mas kadang aku yo pilih duit yo pilih kodok wis to ikhlasno yo kabeh mau wong peparenge Gusti kowe umpama mulih nang ngarsane Gusti Allah kan tetep ora nggowo duit to sik to sing kok gowo mung mori to ndeng gendeng kowe ngutang neneng aku sesuk bali 600 mbok kon ngikhlasne wae waduh ra slamet iki nyuwun sewu ndherekke pripun bapa Heri wekdal dalu punika Kang Mas Heri Kang Mas Heri piyantunipun lomo Mak Cangik Yulimbo pun kandhani kok kula pun mboten ngitu apa ini pun bapak Heri menika nek duit boten dihitung kok Mas boten saya ditimbang kok brul brul Mas duit kok ditimbang duit ini mau hitungan saking lomone lha wingenane petuk teng alun-alun Bojonegoro Bojonegoro lemeo piye tanggapan sepi Mas lung 100 panjenipun bapak berarti sedekah Kang Mas Heri niku kalih jenengan wis lho pripun terus petok neng Masjid Agung piye yo tanggapan sepi Mas lung 100 panjenipun Mas Heri sedekahe panjenengan petok neng kene iki kene pondokan piye yo tanggapan alhamdulillah rame Mas gone ini 200 balekno lho kok iso ngono ki piye to Mas lha nggih duka lha tak kira nek ikhlas maere dek inginane disili tok oh titip to kuwi minangka panjer kok nek awakmu ora dipanjeri ora teko kene eh niki gudange piantun-piantun hebat piantun-piantun luar biasa ingkang pinarak lenggah wonten ing ngajeng pepanggihan tepuk tangan alhamdulillah tasih dipun tenggani bapak-bapak luar biasa bersatuna pejabat dan masyarakat yang seperti ini wah kerukunan dan persatuan tetap selalu dijaga sekali merdeka tetap merdeka iki lho ya apa kok kaya 17-an ya sing bagus oh, iya. Tidak apa-apa ini menyongsong Agustus lah oh, iya. Menyongsong oh, iya. Hari kemerdekaan RI teng mriki panggenane tiyang nguding ilmu. Wae. Termasuk siswa kene. Lho, wis termasuk siswa kene. Aku arep ndaftar sik ning lawang wis ditampik kok. Lah nyapa? Lah potong aku kaya kodhok. Lah kowe mulah gak mlebu assalamualaikum lah kok. Lah kowe jarene siswa kene. Kene jelas to, Mas. Lah coba. Lah kene iki tetep cerdas to, Mas. Lah aku ki awakmu ngopo neruh lho, Mas. Tanpa ngerti semua itu saya lihat dengan mata batin. Wah, lah kok iya? Lah. Aku ki selalu dijabahi. Lah iki limbate kalah. Nggih, alhamdulillah Mak Cangik selama suronan niku kula 40 dina 40 bengi gak mangan sego. Lho, lah mangan apa? Mangan tepu. Tepu lontong. Padha ae to, Mas. Ya padha ae. Kowe madhep rono, aku madhep rene. Kowe nyekel apa nggawa apa? Aku roh, Mas. Lah coba. Alah tenanan. Bismillahirrahmanirrahim.
Mungkin nek selamatek ajiku aji lanangin jagat dulu nanti moto batin til kuntal kandil kandil kuntal kuntal tal kuntal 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 kandul kandul tul kandul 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 Allah aku nyekel apa dun bismillahirrahmanirrahim kowe nyekel tas lho bener iki ya ta ampuh berarti ampuh silakan njenengan nek nggo sesuk sampean tindak nggen kula tak duni mas wis ta rondo adus nganggo apa aku roh pokoke lho sik ngene yo ha iki ta aku nyekel apa ton tak lebokne kene menengo sawetara aja ngetokne kungkongmu lho ya iya iya nyekel apa ton kowe nyekel HP lho iya ta wadik hebat kowe ton aku siswane Pak Mas Hari kok iya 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 apa eneng Pak Mas Hari tapi aja ini saya 6 ya tak celok ya, mas tak undang mas iki sitok iki mesti raiso we tak dilekin jeruk kowe nyekel apa aku we aku nyekel apa iki apa jurus apa ya mas aji lanang yang jatuh lah kok berarti aku yang nganggul lanang yang jatuh iya sih ini kowe nyekel banyu. Loh. Wadhe iso kowe. Eh, kowe hebat ton. Siswane Kang Mas Heri, Mas. Ra mangan sego 40 dina 40. Mangan apa? Tepuk. Sik hebat kowe. Aku yo mau kalah ton. Eh, kene lho. Aku yo nerokke kowe madhep rono. Oke. Kowe nyekel apa aku mesti iso. Ya, aduh. Kowe siswane sapa? Aku urung ditampa ning kene kok. Oh iya. Wis aku pokoke iso tok. Madhep rene ora leh. Iya. Wah, ketoke iso iki ya. Wis, ya. Siap. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Muga-muga ketutup mata batine mi. Ora. Wis, kowe nyekel? Aku nyekel apa? Ya. Kowe nyekel blangkon. Kowe hebat tuh cah kene. Iki padahal calon siswa pinter. Cah kene ya Allah. Oke, iya. Wis sing kepindho golek apa sing angel pisan. Karuan sineng donya ora ana ngono, Dun. Sik, Mas. Kere ben penting sombong. Iki cuwilik angel iki. Ya, apa? Ketek swatama lho. Ya apa? Aku nggawa apa? Mentil cilik. Iki lho. Kowe nggawa wayang, Tun. Iki ketoke ra mandi. Jopomu nek noneh. Nggawa senter, Tun. Nah, wayange disenteri nganggo iki. Lah, wis. Yo. Nah, iki karek siji. Apa nek iso mbedhek iki gowedi. Oke, aku ora madhep ning kowe. Ya. Lah. Raimu ngibake nginceng ini. Lah ya roh. Lah kowe kapan ya nginceng? Ngilmu iki kanthi lelakon, Mas. Aja kaya ngono kuwi. Akal-akale kok iso nginceng lewat selakan. Niki wau sing dinteni ya ora mung awake dhewe. Sapa? Kok sik awake dhewe lan ndase? Lah, komplit sak ndase to. Nggih sak ndase. Lah, ngono dalukane masuk awake dhewe. Dalukun nika kerawuhan pripun widodari ning swanten, pripun Adimas Niken Salindri. Nggih. Adimas iki lanang lho, Mas. Nimas. Nimas Niken Salindri. Suwan ewek dalu punika nderek regaken swasana kepareng katuran jumeneng Pak Cangi dilibu tampilkan. Ha. Sipote apa ya? Mas, mas, mas aja dipero. Mas, mas aja dipayo. Karepku jalati rasani. Tingkah lakumu kudu ngerti cara aja ditinggal abri badan ganti murah maroke keri encangan moyo sing ngiling ngiling kapapa ikut
Jaya Sugeng dalu Mbak Niken. Selamat malam Mas Adit. Aduh. Kita sudah lama tidak bertemu. Ayo kapan kita ketemu? Enggak tahu, kayaknya enggak pernah deh. Kamu pasti lupa ya. Masa aku lupa sih? Pas kita dienggo-enggoan itu. Indonesia sih. Pas kamu dienggo-enggoan itu ya, jembatan itu ya? Iya, kan kamu ngising itu. Jembatan itu ya. Terus aku menggo, "Set, Mas Adit. Halo. Seken, telekku metu." Iki apa? Ya, Adit ya, bener ya. Mosok piyayok ngising aku iki. Oh iya, jangan ya, Mas ya. Dobolen. Doboli. Aja dobol. Kowe gimana Mas Adit kabarnya? Sehat selalu. Dene kan gimana? Saliman dulu ya. Mas Adit nama panjangnya siapa? Salam Aditya Krisna. Salam hormat Ki Aditya Krisna Madiun. Enek Madiune. Ya, ning gurine enek Madiune. Kene gak ngono kok. Darani kernet-kernet lho aku ki. Soale kancaku kernet-kernet. Adit anu Adit anu ke lho Adit Bager ngono aku. Oh. Adit let call. Apa kuwi? Klet karo call. Oh, kernet. Ya, Aditya Krisna. Sama nomornya berapa, Mas? Aku sik enom kok, Dik. Dik paling 20. Oh, iya. Aku 18 iki sik. 18 mlaku. Masa? Tenanan to? Lah piye to? Umure pira? Lah piye? Aku takon tenanan umure pira? Genahe petonge digenahi. Genahe piye, Mas? Genahe. Iya, ta. Lah, wis. Aku suka. Awas, hati-hati, Dit. Kowe engko nek kecedakan kuwi engko gong wayangmu ketut. Duh. Akeh ki loso, Mas. Lho kok ketut? Lah terus aku ki. Wah, apa wae mbok wehke? Loh, aja meneh kok gamelan wayang. Nyawaku tak wehne, Mas. Weh, demi apa itu? Heh? Demi apa? Ya demi tresnaku lho. Wah, menggayung. Kanggo sapa? Heh? Kanggo sapa? Ya, pujaan hati. Ya sedengah-dengah sing gelem Mas karo aku. Oh iya. Lah emang sampean tresno to Mas karo aku? Adewe ketemu kelihatannya lagi, dari pandangan pertama Mas Adit sudah ada rasa ngene yo Dik. Lope-lope. Iki sampean umure pira sih? Tak cocokne karo umurku. Nek umure sampean 25 ke atas kayaknya ndak deh. Loh ora berarti aku 20 iki. Iki golekane lho 40 ke atas. Tuwek men to Mas. 25 ke atas iki meliputi 40 barang kuwi kecuali 40. Oh. Tuwek lho. Tuwek kok randang pangan codot. Iya. Aja sampe tuwek. Mas Adit umure piro mi? Oh 21 lho, 21. Berarti kan sampean sekarang ini masih kuliah apa udah lulus? Wah, aku wis kerja, Dik, Dik. Ya Mas, ya aku ya wis kerja, Mas. Ora maksud iki dadi aku ki wis dadi tulang punggung keluarga, Dik. Glutoe mumpung sik yah ini. Anda ini siapa to kok ganggu? Kowe ora ngerti to, tepung kenduk. Ke kian santang. Lah potonganmu. Potonganmu sik yah. Iki ora utuk kian santang. Apa? Iki ngono tang. Oh, kian batang lho. Weh. Kok kian batangmu? Dini kan. Dalam. Sampean secara visualnya sampean sawang. Nek kulo kali Mas Meo nonton niki, kira-kira bagus nanti. Bagus nanti. Nek dibat sampean karo Mas Meo. Sampean karo Mas Meo. Ekspresi. Yo atuh to Mas. Ekspresi Mas. Jelas. Noleh kene. Mas katane gagah. Yo atuh to Mas. Wis noleh kono jelas nggih. Lho lek sampean ki kaya wayang ki wayange Arjuna Werkudara ngono kae. Lek iki ya Hanuman lek paling ya. Lek gak kuwi lho padha putihe. Ambine buta kae. Ya to untune padha kuninge, untumu kan gidal tok iki. Rongos gidal tok kae. Lah kowe ora ngerti sepe. Fotone abang. Kowe terus mari ngono. Wetenge jembling lho. Kowe ora ngerti spesiale wong untu mrongos. Apa? Apa mencium ngono irung-irung keneke lambes mak. Gila. Padha karo padha karo bibire jenengan iki overlap. Overlap ki mbak padake motor. Wis teko sik. Pengen ngerti to. Nek umpama iki engke dijejer ben kembar carane piye? Piye? Nyuwun sewu jenengan kula ubah saiki merem set
Satu, dua, tiga. Lho, wis padha. Wah, iya padha. Api mas, bisa tadi blong-blongan gitu ya. Wajan kaya Asmuni. Eneng dalang kaya Asmuni. Iya. Lagi kacake, anu lah dawak ni untuk biar cara ni. Lo, lah dawak ni untuk. Wes yo cote kon aku ket lahir wes dawa tak gue mingkem kemeng lo. Mas aku. Dawak ke. Lo kim di sini lewat dalane asli ni ngono pura. Lagi biar nak orang ketulungan bidan ngono sak rayu untuk tok. Oh. Terus karo bidal dikapakne Mas. Iki biate kena cangkeme iki terus jengat iki. Ora perkara kuwi Mas. Pripun? Lah terus kuwi dalane terus kaya piye Mas? Lah oh berasa neneng 15 jahitan mbuh-mbuh. Perkara untu kuwi. Samane ibuke samane berarti normal yo nglairne sampean. Enggak normal bareng ning jeding suarane kok nyigar keramik kok bareng nglairke. Suarane piye? Lungguh plek mak. Ini rumah sana suara kaya wong nyigar keramik Mbak Niken. Duh Niken dalam emang dalam pun ikan suwaning dalam diripun Bopo Heri saat daringi pun tetembangan lelagon kak atur agen badeng atur kenopo Bopo Heri ini saya ngerti tuh loh berus lah ini seorang ngerti ya ini soalnya aku ndek mau pas pas nengomah kono mau ndak ada penyipun Bopo Heri tuh menyun jelas piantun pun menikah lho. Ndi lho. Nek Pak Heri, nek ngenah iki Mas Adit iki piyene lho. Lah iya. Lah Bapak Heri ngendi? Lah Bapak Heri. Heeh. Menika lho. Eh Mas. Eh, golek iki satu titik. Lah. Lek mosok ora enek sing nyantolo sitok-sitok. Iki sohandakan kaya wong mancing. Lah engke kok kene ula kok, Nduk. Nah, nek Pak Heri. Sing rumangsa jenenge Pak Heri ngaco. Kok kaya bolone. Nek umpami pengen perso, jelas Pak Sentun niku kan iki bar merguru to niki mesti kertos bare sing kunti. Ya ya. Kalau. Aku jelas siswane ning kene. Bacot ra ngerti. 7 taun edan opo yo. Ya iya. 7 taun jenengan nggih teng mriki merguru kan. Ah nang kene Mas aku mangsamu sing ngomong merguru sapa? Lah nyapa? Lho ngemis. Mangsamu sing di Nuwun sewu. Kepareng Jumeneng Bapak Heri. Pak Heri kepareng Jumeneng saking Palenggan. Asine ra roh ae kon Jumeneng iki. Edan piro lho lho. Pak Heri la la. La. Aku piyayine roh. Piyayine akeh tirakate badane cilik. Ya ta. Ora ngene iki jemblung ngene iki. Oh sing lagi ngantuk. Kersane sedaya sami pirsa mbok pilih kers pandhiripun kersa Jumeneng Jekar sing ing papan Palenggan. Tumuju wonten ning sasana budaya. Kadhereke tindakipun dhateng Mataram. Oh ngoten. Kang Mas Heri luar biasa. Iki wau lah menika piantun niku nek luhur tindak mawon ingkang ndereke wuh katak atuh ngawur iki ngono kabeh jenenge Heri. Lah iya lho. Lah wis dicelok Pak Heri tok sakmene kan melok berarti kan jenenge kabeh Heri. Ora menika ingkang ndereke Pak Heri sampun teng riki Ibu Dereng. Ah. Oh berarti ibuke iki enek sing ngetut niki. Lah nggih to. Patwal. Ibu, pangapunten gempil kamardikan anggenipun pinarak lenggah kasuwun kanthi sanget jemen Jekar saking papan Palenggan.
tumuju wonten ing sasana budaya simpang limaria papangan pancasila Semarang ngumandang pranyata serba guna swasana relih rakyat gedhe ati ku arep sowan ratu malah oleh bemper. Piye to karepmu ki? Bemper piye to, Mas? Bu, kula ketutupan. Manggonmu ki rene, hah? Manggonmu ki blokingmu ki ora ning kono to, Mas. Lah, blokingmu ki di sini. Nah, aku arep nyawang boko. Iki ngaturi Pak Kang Mas Heri tindak panggung ki saperlu piye, kowe tanggung jawab lho. Nggih. Ha iya, kalian Ibu. Mumpung Bapak Heri kalih Bu Heri ki ngetokne bridesmaid. Lho apa bridesmaid? Bridesmaid pernikahan. Oh lho. Sanes pernikahan lah menika ingkang derek kowe ora ngerti to. Aku mbiyen pas lamaran karo bojoku ya akeh sing derekne ngono kuwi. Saking Pak TNI Polri kabeh padha ngetutke. Wah, hebat berarti penerane akeh menika. Wah, mboten wong tenah kula kegrobyok. Oh, tangkepan mantenanmu. Nggih. Alhamdulillah. Pangapunten Bapak. Gempil kamardikan anggenipun pinarak lenggah sinuwun menawi badhe matur monggo. Kunjuk ingar soporo Brian. Alhamdulillah. Nggih. Matur nuwun dumateng sedaya para kadang. Khususipun masyarakat Sambung Rejo. Semoga acara pada malam hari ini nguri-nguri budaya Nusantara bisa memberikan makna bagi kita bersama untuk lebih bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sampun. Kanten injing-injing matur sembah nuwun mugi-mugi panjenengan pinaringan sehat ayom-ayom tentrem keluarganipun awet momong sedaya sedaya ingkang sami rawuh wekdal dalupun nika amin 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 kita kok kayane sing diempet Mas kita napa jenengan aja ngendika napa kita ngempet lah tenah ya ewuh perkara untu lho Pak niki niku pancen pancen face-nya niku kados ngoten niku nggih mbok bilih wonten donga-donga kangge Mas Mio supados untune caket napa niku kados piyayi-piyayi lintunipun ngoten Mas Heri niku nek pun paten mboten saged oh ngoten nggih oh aja sembrono lho Pak Heri ta nek wis pateni jare dipateni pisan ngono wah jan iki wong wedok sadis lha mung Pak Heri dhewe kok sing ngomong nek wis paten dipateni dipateni pisan ra apa-apa ngene nduk aku ki ora kesusu umpama besok kok tiba titi wancine besok wis nek ning gone omahku tak benake untumu wi oh waalaikumsalam apa neh iki wah sik niken sapa niken sandri sik madhepe rono yu niken sandri nggih madhepe rono jenenge sinten? Liken sedo. Niki dagelan tambani. Oh, iki sebelane Mio niki sing anyar. Oh, nggih, lha ngen kula turah jenengan purun pripun? Ha. Nggih. Ya, niken sandri. Niken sadri. Supriyati. Oke. Oke. Supriyati. Ibu Supriyati. Momongane sadeliri. Nggih. Oh.
Oke, luar biasa. Luar biasa. Momongane beripun Bapak Heri maneka warna nggih. Nah, eneng sing niken sadri. Nggih, iya ya. Iya ya. Hah, sian. Bubuk asmara. Lah, niki napa? Oh, okeh men. Wis saloke sesuk nggih tuku uyah. Bojo sing menan. Bojo sing menan. Lah, nggih. Nggih. Aku. Niki pinten lho niki? Ayo nggih matur sembah nuwun yu sinten wau? Bu Supriyati. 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 Ya yo yo. Merdeka. Merdeka ngundang merdeka. Iki aja mbok demok ikine. Mio. Merdeka Mio. Iya. Iya. Balik neh. Sandri. Merdeka. Merdeka. Nggih. Nyuwun ngapura. Nggih. Wah, jan. Ya sowan ta ambunge lho ya. Piye? Lah aku arep njaluk Mas Heri lho nyelesake nang aku. Nggih. Oke, terima kasih Bu. Matur sembah nuwun, sampun. Ditunggu. Nggih. Nggih. Ya, nggih. Mio baleni neh. Lah kok Mio to? Lah tenan ya kaya montor kok. Lah kowe ora pangur, Bos. Dipangur ki opo kethek ngono. Lah tenan to. Wis. Ya apa iki? Aku nek apa mau sing rangkul niken salindri ra apa boleh sing ngrangkul niken sadri iki. Heeh. Nggih, matur nuwun, sehat terus. Oke. Mangga. Pangapunten menika kala wau gojek sak wetawis wonten sadri ingkang rawuh. Nggih, menika. Sa menika kodam kula. Menghibur. Ngaten jeneng. Tingale kodame Mas Meo niku wau. Nggih. Gawan Mio niku saestu. Wajan nggih. Wonten dawuh monggo dawuh. Wonten gungan ngersakaken lagon napa? Monggo paring dawuh Mas Heri kalian. Napa Bu Heri ngersakaken dawuhan napa? Mbok menawi Lestari. Lestari. Badhe duet kali Ibu nggih. Napa pajeng duet kali Ibu? Nggih no. Ibu ki speke gak nyanyi. Apa? Ibu spek sawer. Oh. Ngapunten ngapunten nggih. Nduk, panyuwunan saking Ibu. Heeh. Diaturke ya, Nduk. Iya. Heeh, wajan ngene. Oke. Okay. Iki niken sadri. Niken sadri. Iki Meo merdeka. Iya. Cipok mlonyoh kowe mangsamu. Heeh. Pun pinangkani berarti sing derekke gong plastik. Yeah, yeah. Eh Mas Tris. Gamelan atom. Nggih. Tadi kan salindri. Ibu rong puas ki mau ndak mau joget jare nek enggak selendang biru. Oh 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 ibu-ibu. Oke. Iya. Ibu-ibu. Bapak tasih kersa teng mriki napa tindak pinarak teng ngga? Ya pastinya. Eh ngaten. Nggih. Mboten ngancani Ibu Erin. Kersane kali ibu. Lah niki wong bapak-bapake derengi. Dereng nyaweri. Kuwi engko lagune Ibu Pertiwi. Dengan tak dandeng. Nggih, dereke tindakipun. Bareng monggo. Nggih, terima kasih matur suwun. Matur sembah nuwun Bunda Heri. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Bapak mboten supe nggih. Dalane alah alah yo daleme kene kok ya iki piye to nduk iya kan aku ngelekne kene okay. Lho lewate nggih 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 monggo Kang Seri mentaraman co monggo nggih bapak-bapak sembah nuwun pindah ibu pripun Bapa Heri kakang di kan yang poro kakang ing mayoko prabu sembah nuwun. Halo nyuwun kawigatosanipun Ibu Pardi kalian Ibu Ida kepareng monggo tindak panggung nggih Bu. Ibu Pardi, Ibu Ida monggo. Panjunan saking Ibu Heri. Ibu Heri. Nggih nggih nggih. Monggo Ibu Pardi, Ibu Ida tindak panggung monggo Bu. Pangapunten Mak Cange nggih. Ayo Mak Cange pangapunten. Nggih nggih nggih. Kepareng monggo Ibu Pardi, Ibu Ida tindak panggung sesenipun mono suko kang sendun mono suko seneng seneng mas ye
Lenggahipun Ibu Pardi, Ibu Ida wonten pundi monggo kepareng tindak ing pepanggungan nyawiji kalian Ibu Heri. Monggo. Pemenawi sampun boten kersa. Dan sajane saya Ibu. Anu Ken. Dalam. Cangkem kentongan ki pas ya. Oh iya. Ha iya. Ngene. Cangkem kentongan ki pas iki. Iya. Plop plop. Iki ki lambe mbok anggit kentongan. Aja meneh kok kuwi lambene sirahe lho. Eh bocah kaya ngene mbok ajan. Iku ya dadi tenan. Nduk. Mbak-mbak nik, ibu-ibu niki mboten joget nek lagune niku. Oh, lagune liyane. Nek lagune ndak selendang biru. Cepane stilmu hadroh cah. Khusus ibu-ibu sing mriki nggih. Pangapunten Ibu nggih. Ayo lungguhe ngene. Lenggahe ngene. Iya to. Nek ibu mboten lan niki danyang-danyangi nggih no. Lah iya. Khusus ibu-ibu iki to. Nggih, mboten. Bu Heri. Adewe ora berarti. Iya ta, lagune khususe iki. Bu Heri. Mboten no. Oh, Bu Heri ndang. Yo peneng senggak kan kok sampun. Yo Mio, nun, ibuke sing iki lho. Nggih. Iki lho nggo wenah. Piye? Mesti pokoke terbawa kebiasaan sehari-hari. Piye? Assalamualaikum. Iso ngene ngatungne sing kakung. Endi Pak bayarmu? Pas tanggal 1 ngene ngono. Nduk niken, ibu wau paring dawuh napa, Nduk? Selendang biru. Selendang biru diaturke nek selendang biru lagu. Nek oplosan. Diaturke. Nggih, Ibu. Nggih. Oh, mbok gawe-gawe nang rumah sapu kon. Yo, ibuke rasa jumeneng lho yo. Iso. Iki ku mosok dadak ngangkat. Ayo yo. Lah. Gak dane. Kabutan brokok biru. Panyunanipun. Mbok menawi ibu-ibu nek mengke kondur badhe dibeto mantuk Mas Mio mboten napa-napa mengke. Nggih, kenek nggih seretan putrane teng griya. Oke. Oleh dipateni yo oleh kok Mas. Buka bonang. Ya. Iya ta yo. Sendang biru buka bonang krakil. Dung. Oh, diam yang di belakang diam, yang di belakang diam, ndak melok nanggap diam. Histeris kira. Panyunan saking ibu nduk. Diaturke selendang biru. Selendang biru. Dhuwur. Kenal borong, tak kenal berarti tak sayang. Tak kenal maka tak sampluk. Kita gila roh awakmu yo. Pangapunten kaparingan asma. Kula Niken Salondro. Kok Niken Salondro? Niken Salondro. Mbak Erna. Mbak sing tekon jenenge sapa? Lah urung ditekoni mik dinukne. Nggih, Mbak Erna. Ya sitok Mbak Erna, sitok Niken Sadeli. Wes katanya ibunya ini mau istirahat di bawah. Tapi sebelum istirahat mau minta foto bareng-bareng dulu. Oke. Selain dagelan tidak boleh ikut. Khusus ibu-ibu, Mbak. Awakmu wis greget-gregeti wong ya. Wah, jan. Mak Cangi Yulimbo. Nggih, Mas. Yen to nuwoni panyunan saking bapa saha ibu sampun kaaturaken. Menika wekdalipun tasih napa? Oh, tasih. Los. Monggo, bile wonten pamundutan wonten ing pangkon. Los, Mas. Iki kok tenan informasine wayangane teko sak enteke solar kok, Kang. Seto. Dadi los jame. Umume yo subuh bar kok iso. Ha iki kok digawe lanjut tok. Sampai jam 09.00. Wajan. Sembah nuwun Ibu. Wajan. Oke. Ora enak sing gelar foto karo Mas Meyo ngono ya. Lah ya. Eneng. Antar sembah nuwun Bu, Ibu nggih. Sampai ketemu lagi buat Mas yang ngasih ini terima kasih banyak ya. Sehat selalu. Thank you. Derek ke tindak Ibu. Kadang-kadang kewes. Alhamdulillah. Saya kembali ngemut kentongan. Matur suwun bebungahipun Ibu Eri. Alhamdulillah. Sehat selalu murah rezeki. Allahumma amin.
wis wis awak dhewe ngempet to enten piyai-piyai luhur saiki wis sir ngreok-ngreoko sir jaranan jaran aja to Mas lu wong dik niki jarane kan mau aku ki ngene lho nduk ora kok mengejar aja anu kowe gak duwe tangan to nduk wong dute kok nganggo sikil tangane repot nyekel mic rumangsamu oh iya iya aku repot nglinteng jare iki lho weh ya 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 mumpung niki wau ketoprakan diaturke kowe dadi apa? Menika apa? Diajeng apa? Diajeng Niken Salindri. Lho, Mas Dalang. Aku dadi preman. Sido paksa. Aduh. Sapa kuwi? Lah nang Jonggrang. Jonggrang. Oh, ki berarti Jonggrang. Bandung. Bandung Bontomprongos. Jenengan dados Jonggrang. Wih, Bandung Bontomprongos. Aku nek jenengan dapok kan mriki. Nah, jenengan jumeneng ngaten. Kok Roro Jonggrang to critane? Ora apa-apa. Ora apa-apa. Mas Adit. Critane kok Roro Jonggrang to? Lah apa? Liyane ngono lho. Nyuwun apa to wong ayu? Liyane Roro Jonggrang, Roro Jonggrang kok KSWB aku. Apa kuwi? Kelingan sing wis-wis. Nek biasane niki mikir ngagem niki. Kowe kok tak wong kok ndilek. Kalih, kalih. Iya, iya. Mio. Bagian aku kirei dilati. Kakang Mio, sawetara rada sumingkir rene Kakang Mio. Nggih. Kowe dadi kirike Mas Adit. Siki wae. Oh ngaten. Oke. Kamera action. Eh. Para prajurit. Nggih. Sendika dawuh, Gusti. Lungguh ngisor. Sendika dawuh, Gusti. Eh. Ayo, enek laran kuwi dresiki. Oh nggih. Sapone nganggo untumu. Dik Niken. Saman dadi apa? Lho aku tak dadi apa ya? Angling Darmo. Eh. Wiratmoyo. Weh, oh, Wiratmoyo. Sri Huning. Sri Huning iki lakone piye, Mas? Sri Huning kuwi tresno banget karo Wiratmoyo. Oh, ngono. Terus? Ya terus diweng sementara diarep diwengku karo unti kuwi bupati apa kok? Bupati Blambangan. Nah, karo Minah Jingga. Ya. Nah, terus, ketekan dosa muka gelut. Ketemu karo kethek putih iki. Oh. Wong ayu bejane atiku ayu. Inggih Kakang Mas. Tak sawang saka kadowan. Sajak kowe kok ngrasa sing ora penak. Apa sing kok rasane? Penak napa to Kang Mas? Panjenengan ngraosake napa Kang Mas? Kok aku krasa mak slenet ngono ya apa? Eh kena mikir gubet lho. Nyileh-nyileh mikmu. Aku dadi dalang. Kula saestu remen sangat saged jejer kalian panjenengan lho Kang Mas. Sababe? Sababe kula niku tresno kalian panjenengan Kang Mas. Apa iso tak ugemi apa Kang Dadi? Kandhamu kuwi wong ayu. Saestu Kang Mas. Dalang iki, dalang iki, dalak lo. Hey, wong wis ngekeki dhuwit kok dijaluki timbilen. Eh, baleke. Tanggung jawab aku nemu menawa seliramu wis tresno tenan karo aku coba kowe nembang sing apik karo aku hei prajurit sendika dawuh dina iki kowe kang dadi seksi sendika dawuh bangkit ulang wis opo wis nyanyi wah weh jan iso nyanyi to Mas? Eh? Iso nyanyi. Nggih Pak Dalang ngapunten. Nggih. Ngapunten Pak Dalang. Oh iya. Heeh. Piye Ngger? Padha Raharjo tekamu ya Ngger? Nggih Raharjo Pak Dalang. Heeh. Wah, jan. Dalang wis ngetone wayang sik. Medal sengko lho perange. Iki sesen lingkungan. Wis ngetone cakil sik ta rumangsa. Cakil mbahmu iki tenah untune nyongot kok. Kowe aja kemeton. Mantane aja kemeton. Nggih. Dek Adit. Nggih, Mas. Nggih. Tas bundi. Kepareng diaturke tetembangan lelagon seneng amu apa. Nggih. Pun kula manut kalih Dek Niken nggih mawon. Bowo nggih Kang Mas. Bowo? Oke. Monggo. Gandrung. Kowe arep bowo. Eh aku sing bowo ya berarti ya. Oke. Pelak, Mas. Duh, wong ayu. Papucane ngati Roman kok ora diraras to? Lah,
aku ki ora iso nyawang Pak Suryani dik niken iki kesuwen. Yo pake penjagaan sing tenanan, pake penjagaan. Ngati rasane adem, Mas. Ngono. Oh. Lah, pake penjagaan sing tenanan. Kaya ngene wong nandang asmara kaya ngene wong nandang asmara ro ro wi piye maksudnya piye yo maksudku aku menerjemahkan lho ben cetha oh iya iya tak kira nek eko kuwi mau gak apa to awakku dewe dik niken apakah hanya aku sendiri dik niken misuk kalamun kowe wis gedhe apa kowe kersa tak pundhut garwa insyaallah neng aja dik mergo aku ki pangananku akeh sami Kang Mas. Mengke lek jenengan kalih kula niku sampun bebojoan. Heeh. Mengke resku kersetunggal niku saged dintekne Kang Mas. Kuwi sing ukuran pira ta? Ade kan gragas. Duh dewa Jawata Agung. Welas sono mring wak Mami. Mas, meo, meo. Sebelah lampu, Mas. Ning kene mainane akeh. Iya apa? Delen. Oh, malah dolanan kono. Wuh, apik to. Wuh. Wah. Dolanan lampu. Seneni Pak Lurah. Oke. Pun jenengan anu tak mimik. Yen cedhak tansah mulat. Cecer lan wong ayu sawangen di niken lah betul tirik-tirik wong nyuting awake dhewe ket mau sore wis teko mrene sak menika kamera dados seksi tresna kula kalian panjenengan Kang Mas yo niken tapi coba niken anu iki empane ketoprak anu lho lah iya toh niken me pengkole tak jites lho jitesen mumpung aku gede bapak gak dilihat lampu ngeluh dasku hehehe wapik oke okay, mainan oke okay. Ayo ngono tau niken inge umpomo kowe dadi sepeda motor aku sing dadi bensin nih bebasannya ngoten iku iya ben ben dong ngerti iki lho dalang medion iki lho dalang medion halo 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 lah ya ngono ngopo dalang medion iya umpama umpama nonah kodo tanpa welahing madyaning jolonidi tanpa welah kuwi tanpa angin nyoto nek tresno tenan ki ya didhari apa liane jeruk no ndek nek aku munek-munek ala jeruk anu golek nonton masa lagi digantung nih semeteng nom ayo ramgo tau kan nyantuku aku gak seneng jeruk kuwi ora seneng jeruk golek nonjet malah njet nyidam sari as marah sing gede dereng siap ae. Apa kowe arep nyanyi dangdut apa arep? Ya langgar nang. Oke. Lagu tak turuti apa Kang dadi? Niku mawon nggih. Sing gedhe pangapuramu Kang Mas babut jangko cecetang hatiku sambungku mengancit galuh dasarmu kalawan garwamu Kang Mas kang ra titisake
apa kemati. Saestu kemati napa mboten Kang Mas? Pasuryanmu ki ayu. Suaramu apik. Lajeng kuwi tak ibaratake buah ngono. Buah durian. Semangka-semangka. Semangka. Weh. Aja semangka lho Mas. Kadang ndak enak semangkane. Tuh iki semangkane lo anu impor. Terus terus ngomong ayu. Mendah poya yen ta sita urip lan ngandika mesti bakya mulya jur lair putri sulistyo terus bisa nyewa boleh tidak wase kita goyang kembali bravo Niken Salindri. Yes. Wah, jan piantune cantik suwantene sae. Artis kondang kalau kok macange multi talent. Multi talent jaranan oke reok oke. Dagel terus wah jan opo-opo iso kok. Dik Niken iki pentas teng Kota Madiun. Niki kula sing ngetutni lho, Mbak. Wah, kula nonton sampai bar. Weh, weh, weh. Kapan? Lho, lha aku ning ngarepmu sing nggawa ni ate ning ngalor kidul ke. Keru. Wah, betul hati nopo. Mas kota, neng di lo. Neng Kota Madiun. Wah, sopo to si rawon. Sing melindungi kamu tuh aku lo. Wah, yeah. Kalau kamu udah tak lindungi, nanti kalau dicolek-colek sama orang gimana? Wah, bodyguard. Ternyata lo yang nyolek-nyolek lo ya kamu sendiri. Loh, ya udah apa-apa. Daripada dicolek-colek orang-orang, lebih baik tak colek-colek sendiri kan? Iki piye? Saya itu Mbak Cange, Mbak Niken channel TV ngendi-ngendi meliput. Wah.
padha karo Mio. Apa wingi sore iki ya disiarke. Lho, siarke TV, Mas. Wah, sing ngomong sapa? Radio. Lah ora. Lah apa? WC. Mana kuwi ning musala ning masjid wingi sore disiarke. Pripun pripun? Lah ya wis ngono kuwi. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un ya. Tak kuwet tak. Nggih. Sampun katur Mak Cangik Yulimbo. Sekarang lo sudah jam 2. Nggih, mono sukanipun. Nggih. Pancinipun sewando. Nggih. Apa ki jenenge kripik gedang kripik telo sedang. Nggih, nggih, nggih. Tetep lakon tetep enek temune Mas. Nggih, nggih. Lakon ana bajute. Terima kasih Mas Adit. Ya, semoga ya. Kita bisa ketemu lagi. Amin. Dan Om Mio sehat selalu ya, panjang umurnya. Wah, ya. Sehat seliramu uga. Sampai nanti sampai goro-goro toh? Bu, iki kok teko sak kuku teterop kok aku. Oh ya wis, ya. Aman iki. Heeh. Wis aku tak balik dulu ya. Weh, ngono? Ya, hati-hati salam kanggo keluarga ya, Nduk. Sing hati-hati ya, Bu. Sampun suwanipun Mak Cangik Yulimbo kemareng katur. Nggih, nggih, matur nuwun sembah nuwun nggih Mas nggih. Sampun menghibur masyarakat wonten ing Sambung Rejo mriki. Nggih. Mugi-mugi mangke wonten lodang ing dinten saged pinanggih malih. Amin. Samonten ugi sembah nuwun katur dhiripun Bapak Heri sampun paring tinimbalan. Nggih. Sampun nggih. Ya. Ngatur ke sesaji marang Gusti Kang Maha Agung ya tak derek iki laksitaning dewa.